ngerti pora tak ceritani togone dhewe ki lho. Yuk coba. Napa, Lek? Sing pas bali kok Arab. Kapan? Winginane jarine dik nene kuwi lho dadi wong sugih nang kono. Ya Allah Gusti. Wis sampeyan bisa oleh-oleh apa ora? Ya. Masih gede-gede, iki dadi wong sugih mloto. Mlotone piye yu? Ya Allah Gusti. Nak weruh aku ki kadang-kadang melengos, mentang-mentang Mas wis gede saiki. Oh, terus nganu yu jarene iki yo. Lho jarene lho yu ya. Tuh aku sing ngomongke lho yu. Iki jarene yu. Jarene kira tonggoku muni ngene. Yuk kae iki ning luar negeri kira. Ora gelem diundang Mbak Ayu ketemu tanggane yu. Lah terus dendane apa? Sister jarene muni ngono. Terus yu jarene kira nek ning kono Mas iki merentep-merentep dikae lho yu sing apa jenenge si kakak upload ceprek jenenge kok apa kae yu sing apa Facebook po. Terus nganu yu kae lho yu sing gambar manu-manuan kae yu manu-manuan mabur kae. Heeh kae sing cepet akrek sing manu-manuan mabur kae apa jenenge yu ya Allah kae. Tutur ke kok. Lah aku mbok bro aku ora ngerti wong aku lak dolanan kok ngono yu. Lah sampe weruh mandi. Aku jare tonggoku sing jarene weruh ning anu kuwe Facebook-Facebookan kuwe. Posting-postingane kok ngono yu ya Allah. Mloto temen saiki. Lah terus saiki piye bali kampung? Iki lek sak piro? Aku ki weruh ki lho, cuman weruh ki gelange gede-gede. Ngono dhek nek ora aku melengos. Ora gelem takon, ditakoni ki lho. Tak mlaku ki dangak yo kok jerapah. Masamu. Jan eram aku ki. Ya Allah, kok kowe sombong meni yu ya Gusti. Jan-jane kowe ki nak ning Arab ki kerja apa sih? Kaya ini nanu yu mbak sempak. Kaya Sempake ini yu. wong Arab. Heeh. Ya Allah Gusti. Ki tak ceritani. Iya, Nak Yu, ya omah. Dik nene ki lho. Biyen-biyene pas rung ke Arab, dadi kaya apa lho? Ora dadi mek bojone. Iyo, bojone iki lho, dik nene iki ditinggal bojone. Bojone kuwi nikah meneh. Nah, dik nene mangkat ron ning Arab Saudi, anake jek cilik ning omah karo makne. Lah saiki kuwe dik nene Bali kuwi lho, malah dadi kaya wong sombong, bar kok luar negeri. Bilane gede-gede, omahe wis dibangun. Alah emas sak toko dinggo kan. Ya Allah Gusti. Yu, aku bali sik yu, wis awan soalé engko nak bojoku manjaluk mangan barang piye ya. Aku bali sik yu. Iya. Lah apa ya yu? Aku yo lek pambeli kok soalnya kok. Ayo. Lah wong kae lho dijak cerita malah bali dhisik. Oh, jan. Aku malah ditinggal ki lho. Oh, wis. Ya Allah Gusti. Kok lek pang nyusuli ku rumah sakit di Upil ke? Oh, jan wong ra harus bener blas. Wis aku ya pang bali kaline banjir kok nyabrangi mbek sapa, Gusti? Ngapura ngomong ke wong Bali kok Arab malah aku tiba ke batu sikilku Gusti lara kabeh. Selimut bulu domba membuat penampilan Anda mempesona.